anang inumane banyu bane simat matan gitu. Oh iya dejam nyamleng berjuang jur kelingan padha netepi kewajiban. Nggih, dawuh. Nggih, pangestu. Sedaya sampun boten wonten ingkang kuji. Nah, kantun nyadong dawuh. Alah-alah kowe iki anggere kok nyadong kok mesti lho. Nyadong dawuh iki apa sing digitik ngendikake ndaran iki karo iki nemu ngrungokke ngono lho. Oh, aja mbok seneni wae mesake. Lho. Lah enten apa ta? Lho wis tuwa kaya ngono kok jeneng mbok seneni wae. Iki mboten nyeneni. Kula niku mboten nyeneni wong niku rada sudah rungan kok kula nek omongan mboten banter mboten krungu. Oh kaya ngono. Nggih. Aduh budek. Ya ngene lek Bu Kang. Dos pundi? Iki gandeng aku nampa dawuh saka Rama Prabu Darma Kusuma supaya aku ngupati anane Wahyu Nurbati ngaji mula. Kowe sakloron nderekne aku. Waduh. Lah niku mengke napa saged panggih to ra. Ya mula kuwi golek upati sing jeneng upati ku penting goleki. Endi papane, endi dununge Wahyu Nurbati ngaji. Lah kamangka ki kabar-kabar Wahyu ki nang Kalimantan. Wis. Wahyu sapa kae wahyune kancil. Awut. Kaya ngono ya. Nggih, sedika dawuh karo Lek Jolewo. Lek Jolewo ning omah wae. Oh ngaten. Nggih, dalan. Moga kula dereken. Sopo kan? Kulo kan? Oh, Kang, tuma pak cedak
on ing kraton Manik Kasongan. Menawi nggih menika ingkang dayani wonten ing Manik Kasongan mboten tentrem. Yen nitik saka kawujutanmu kowe dudu peranganing jalma menungso. Sapa kowe? Eh, yu kono kowe. Ora iki iklan untuk tak. Aku Sindukartolo, sing renggani ana ing Manik Kasongan. Sindukartolo. Bali kowe sapa, jalma menungso? Aku Pangeran Garendi, putra ana ing kauripan. Juru ngemuhi gati apa? Kowe tumapak ana ing Manik Kasongan. Aku bakal ngumpati Wahyu Nurbati ngaji. menungso. Kepiye? Tenane yen kowe tumuju ing Manik Kasongan mengarepe ngupaya goleki Wahyu Nurbati ngaji nanging temokamu ning Manik Kasongan gawe getering kabeh para bangsa kajiman. Mula wiwit saiki sadurunge oncat nyawamu katadah kala mangsa minggat to saka Manik Kasongan. Sah, aja kesuwen. Ayo. Ayo, sah. Sikit bingung. Ana balamu dhewe kok iso. Aku golek karo kowe, Mas. Mani.
Hei, kowe wani yo goblok. Wani yo. Eh, milih kowe. Hei, apa ya enak? Jem kok malah abu-abu. Bisa malah kayak bunglon deh. Eh, bunglon lo. Lah ya benar kowe. Aku ngewangi joget tok. Ketok ke jurus. Eh, formasi. Formasi. Eh, ini ya. Ya, tapi formasi kok iso. Iya, formasi nih. Formasi biasa nih. Biasa nih. Loh. Iya. Jer. Ini jajar. Loh, di muksu edi. Sikilin yang jajar. Segede dewe ki malah kaya wewe gombel. Apa lho kok iso? Formasi. Oh, ada formasi kok. Cakar sing patake. Garuda. Ketane burung Garuda. Elah, burung Garuda nabrak iki. Cilik dhewe walinan dek. Aku upgrade pora iki. Ora. Aku dhewe. Barang rampung joget iki ngono. Ha. Ya. Ayo dia. Thank you.
Sik, bro. Ketek cukup, bro. Gak sesek ke rumah samu. Songko papan kene kakon tadi arang keranjang. Rasa kakan sumbar bukti noning papan kene. Oh, mati aso. Mati. Sepisan mana iso tak elekake wis sumingkira jumempalangi marang laku. Karendi wenda Sabtu bakal turu setahun. Waduh. Apa akan, Jun? Anda ni si Karendi, singgawi ketering orang manik kasongan, wis ndak Sabtu dewe itu rusak truning setahun. Lajeng kepalingi pun. Siaga ke, poro kajiman kang supaya Joko. Esok akan jauh. Batani si Karendi. Bukan metok-metok pun. Kok ditutup, eh? Kok ditutup?